ora kerasa sik esok awan nganti bengi. Dihentek sisan kembang kopi sora isora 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 dadak broseng ora nek singa isora mbok menawi sane se Pak Pak Karno mbok yo ngerti to Pak corona lali Pak sane se Pak nyarah mau nyarah oh nggih mongke potong-potong molas-molas ora apa-apa Pak bayar atase penyanyi gelange kuwi masuk ora jane. Iki semprotan tak jupuk ning jambangan dhek esuk. Corona iso gedhe men ya. Aku kok ya penuh karo panjangan aku tadi. Napa Pak? Diganti nggih. Napa Mbah? Nop. Manut mriki. Mboten nanten Pak lagu manut iki. Mas iki manut kuwi wis tak keprok malah no. Manut siliramu sing arep nyanyi kuwi lho. Ora kok lagune manut. Manut kuwi lho, Mak.
Sasi jaman lah, talah. Eh, sasi jaman gih. Ya, iya, aku seneng aku. Ini muno, pokoknya daripada kebang kopi kewirangan asli ya. Bobo. Sasi jaman. Iya. Atur ke, bosok aku. Panyuane, papae, sing nyanyi, Jessie May Mas. Iya, gih. Atur pun. Bingung, ayo, hola holo, ayo. Ya beto nek karo bojomu ya tetep enak aku wong bojomu blo jimbung. Ya beto keh mas aku kaya. Ya ayo kowe nggonamu muni kok. Apa? Meplek-plek-plek gah. Epek-epek-epek ngono to. Oh lha kae pas kena kipas angin to kaya. Urip ana kota gedhe. Sing nyaron kiwo jenenge sapa? Mas Wiryo. Sing tengen? Mas Ijen. Sing nabuh balungan buri? Rudi Jahat. Sing ngendang jenenge sapa? Boho. Argo Sedayu.
pomora kedhi si anu we atake tok ge anu timpal karo timpal kae lho karo timpal kae apa anak-anak botol aku amang Lha tepane kene gedhe lho ngono saiki. Saisen ya isen bledre akhir kae. Kae mbiyen yo, kae mbiyen tau yo seneng aku. Apa yo? Oh kok ora mbok tampa ngopo, Dik? Genah yo bocah ganteng. Kandhane nek karo kae kopo yo anak botol aku wae anake. Nelah lah. Urip Sidora. Urip ono. Ora ngono kuwi. Diam. Urip ono. Alhamdulillah.